L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona tina report tanggal 8 Juni tahun 2024, ona in komunikasi din Suriname, wis ona interim management team. Koordinator ona tim iki malon hoogdorp dipamtu karo wakil omne direktur loro lam sekretaris. Kawian iku kanggo bantu kawik caksanan komunikasi pemerintah iku kudu sanjurone nemesasi maringi evaluasi kanggo organisasi iki. Bapak Presiden Chandrika Persat Samtoki atas nami negara Suriname nalikane ono Summit of the Americas ongko songo. Nalikane parpatam internasional sing gede banget, pemimpin-pemimpin negara poto rapat kanggo nglestarakake tanggung lan musyip tembe mburine donya. Bapak Presiden Joe Biden songko Amerika anggone matur ono dina Summit kang sepisanan bakal ono pamitran kanggo Amerikas uga negara Suriname bakal kauntungan kanggo iku. Rekor-rekane maksimal anyar kanggo lengo bensin ditetepake dino iki dino Kemis tanggal 9 Juni tahun 2024. Rekane lengo diesel iku ora diowahi nanging kanggo rekane unleaded mundak karo 2 SED 5 sen sak liter. Kanggo subsidi diesel 6 SED 1/2 sen lan kanggo unleaded 2 SED 5 sen sak liter, kanggo super unleaded ora ono subsidi. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname.